banter ya kono sikik. Matur nuwun. Selamat malam Pak D Gareng kali Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Mak Cange Mbak Limbuk Dik Yusuf cintaku sayangku. Nggih. Sing seru sing rada seru ning ngendi kok? Iki wis tak banterke iki. Lah pripun kok? Kalah karo swara sing gawe Gusti Allah. Oh nggih. Ora banyu udan iki. Mboten napa-napa. Nggo mapane ana lapangan, udane teko. Mboten napa. Jan iki aku wis bengok-bengok Mas iki. Iku nek tak bengok-bengokke suwe nganti rampung limbuhan, iso iki kok ambeien iki engko. Lah yo dhuwur ngeden kok iki wis cetha, wis cetha. Sehat Mas Yusuf? Alhamdulillah, pamujine jenengan yo sehat-sehat terus. Oh, lancar sehat. Wah, jan piyai dagelan larise ora jamak iki lho. Oh, lah aku golek-golek kok ora laris golek. Ya laku prihatin kuwi lho, Mak. Prihatin iki kanggone wong dawa kuwi penting. Nggih. Ndonga tengah wengi, poso Senin Kemis. Aku nganti tak rewangi saking prihatinku ora mangan sego selikur dina. Weh. Niku tundane pripun niku? Ya ora enak wong sego selikur dina kok dipangan ya wis kemlungak ora enak. Ah. Alot pisan. Kowe ora sego gogek wisan. Apa enek kok dagelan kok mangan rebutan ro bebek. Iya. Kalih menika Mbak Elisa. Heeh. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mak Cange Mbak Yulimbo. Sedoyo warga pinten gangsal napa NMP dukuhan? 5 padukuhan. 5 padukuhan menika ingkang makempal wonten mriki. Wah dibelani kena udan ya Pak De. Muga-muga sing kena udan ki kena rejeki sing akeh ngono ya. Amin. Mula bener ngendikane Mas Yusuf. Piye Pak De? Udan aja dienggo gawe gersula wong iki banyu ki tegese ki nggo penguripan. Tur iki paringane Gusti Allah. Ya toh malah didongake wae derese udan lan betahe udan iki padha karo deres lan betahe rezekine warga masyarakat kabeh. Allahumma amin ya robbal alamin. Wah jan mau wis terang. Wis sampe teran. Penonton full ya Pak De. Bar kuwi
udan teko biur lunga meneh. Ya, ngeyop dulu. Wayah arep ngerti Elisa teko kabeh. Merapat meneh, melumpuk maneh. Iya, wis ngantek tumpuk-tumpuk kaya mangkene penontone. Oh, betek-beteke yo pengen apa jenenge melu seneng-seneng acara Grebek ngenep. Grebek. Ha iki. Grebek kok grabak. Grebek ngenep, grebek Ngenep. Grebek ngenep ora ngenep. Grebek. Grebek. Ora grebek. Grebek ngenep. Nek Susah lah Pak De. grebek ngenep. Ngenep ya. Nah, ora grebek ngenep. Iya. Ya, wes pokoknya kabeh hasil bumi mau dienggo grebek iki nganggo hasil bumi ya, Mas. Ini merupakan wujud syukur ana ngersaning Gusti, Mbak, Ya. atas hasil panene warga masyarakat sing melimpah dan iki juga merupakan penghormatan kepada cikal bakal warga ngenep. Oke. Dengan tema ya kuwi nyawiji greget sengguh ora mingkuh. Iya. Slogane kuwi enek jelentrehe, Dik. Jelentrehno, Dik. Nyawiji, Nyawiji, greget, greget, sengkuh, ora minggu. sengguh ora mingkuh. Angger nggon materi angel kok mbok pasrahke aku to. Lah ya manut guru carane Dwija Iki sing ora- pengalamane akeh ya oleh. Oh, iso sasar susur. Nyawiji, Greget, greget, sengguh, sengguh, ora mingkuh. ora minggu. Nggih. Nyawiji 5 padukuan nek dhisik 6 saiki 5 sing wengi iki sing anake. Ya ta? Nah, nyawiji iki tegese 5 ning nunggal dadi siji Mas Yusuf. Nggih. Ora iso dipisahke. Ya kuwi ana ing KPKNS. Apa kuwi? K kuwi Karang Tengah, Nggih. K-ne meneh kuwi Kauman, Nggih. P Pomahan, N Nagasari. Nagasari sing kono kuwi lho, Nagasari lah. Terus S kuwi Sembuku. Kuwi ora iso dipisahke Mas kuwi Nggih. dadi siji. Nyawiji. Terus Greget. greget ora greket. Iya ya, greget apa Pak De? Greget kuwi tegese semangat. Nggih. Nah, dadi 5 padukuan sing nunggil dadi siji duweni semangat. Nggih. Semangat kanggo Semangat apa kae? mbuh. Seng apa? Tulisane lho ora ketok ketutupan son sikem kuwi lho apa kuwi. Sound system Sengguh ora ora Sengguh. mingkuh. Lah aku lak wis njelek Gregete wis ngudari nyawiji karo greget. Ya. Sengguh ora mingkuh bagianmu ngene. Nah, dokter, calon dokter. Sengguh itu apa ya? Seng kuwi mambu. Itu seng itu beda lagi. Kopi seng. Apa sengguh nggak tahu aku kosakata sengguh orang minggu. Maksudnya pendiriannya tetap gitu. Betul nggak? Kuwi bener. Sembodo. Kira-kira loh aku sembodo. Sengguh kuwi saka sengguh. Sengguh ki apa Mas artine? Semangat, kuat. Jenengan sing tuwa kaya kudune ya wis ngerti. Lho tuwa aku ki ngadeg nek kene dalang. Lho Lho. sing luwih tuwa ki aku ki nek kene iki wayang ya ta. Sing luwih tuwa dalang. Lah dalang menang dawuhi. Heeh. Lah Pak Ndawi dalang dagelan to. Heeh. Lah dagelan entuk teko. Ora entuk. Ora ngerti kok. Lah dalange ya pilih nek sing jawab dagelane kok. Lah nek dagelane ora ngerti. Lah ya piye carane? Wong penting dalang ki menang ngakon dagelan kon jlentrehke rak Nah. ngono. Wah, Paling kira-kira ki ngadek jejek ora miur ngono ngadek jejek. Ora miur-miur gitu kayaknya gitu sih. ngadeg jejek ora ngadeg jejek. Ya, ngadek jejek gitu. Wah, nek iki Bakong gitu. awor iki seminggu ngono, wah bojoku mesti wis geger. Lah piye? Apa? Bapak wis ngadeg jejek urung. Kok terus arahmu rono. Lho, lah yang maksudnya wis ngadeg jejek apa wis gruyu-gruyu ngono lho. Maksudnya iki. Ya wis pokoke yang terbaik Mas Nggih. kanggone 5 dadi siji kang aran nyawiji, Nggih. 5 padukuan pinaringan becik apik sedayanipun. Ya Amin. selamat, seko sugih sakit, kabeh sehat, panjang yuswa, sugih rejeki. Ya nek sehat, panjang yuswa, sugih rezekine iki bener. Slamete Selamat, tebeh saking suker sakit. Ya selamat. Rahayu wilujeng. Rahayu wilujeng. Apa kang dijangka iso ginayuh. Ya. Cita-citane kabul.
satemah dadi padukuhan sing tentrem lan ayem. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Rezekine kathah melimpah berkah barokah. Amin. 5 padukuhan nyawiji dadi siji didongake kabeh slamet donyane slamet akhirate. Amin amin. Rangkaiane luar biasa. Ragate ora setitik lho Mas. Tutupane wayangan dalang kondang, dalang muda, dalang milenial, dalang sing angsare apik. Mergo dalang siji iki urung tau kabot pedokan dadi. Iki ndonga sak ndonga mesti ijabah. Mesti ijabah, mesti kabul. Tur yo murah wong iki mau kesenian apa wae dadi siji, wis wayangan ning ngono jatilane ora murah. Jatilane ora mung nggon wingi. Wong iki ya nek jatilane kaya ngene iki mau kok diarani tukang pijet aku ora trima. Soale aku urung tau mijetke nang ngene. Iki kesenian sing diangkat, kesenian daerah sing selalu ngrembaka ana Gunung Kidul khususé. Lah iki diangkat ana pakeliran wayang. Ini bentuk sing jenenge wayang kuwi kamet kanggo madai apa wae. Maligine kanggo sing jenenge mengangkat juga seni tradisi sing ana Gunung Kidul yang namanya Jatilan. Tepuk tangan untuk Jatilan Gunung Kidul. Elok. Ki barengan bengi iki kono ya ana Jatilan kaesone. Mula aja nganti kalah gayeng karo kono Mas. Tukang eson nang ndi iki? Tukang eson ngendi? Nang kono. Delik tukang eson. Banterno le pokoke ngantek nging ngono le. Aja nganti kalah karo kidul kono. Kono ki kidul Bang Tuan. Kulon. Kulon. Lah ya mlakune kok kidul terus ngulon. Wong bingung kok. Tenang, sone apik jos. Wis ya pancen iki jadilan ki nek kene ngrembaka kok Mas. Tenan saestu. Alhamdulillah, Dik. Oh nek jadilan kene iki ditresnani nggonku kono. Iso nanggap Jatilan Gunung Kidul ki wis elok Mas tenan. Wah, dadi tetakan Pak, aku sok nek tetak tanggape Jatilan. Wah, elok. Kayak kapan kuwi rencana? Tangga-tangga Mas. Oh, tangga-tangga. Tak kira ngene jenengan. Aku ditetakke entekno kok ya. Entekno. Kangen wis kangen aku. Kangen ya, Dik. Kangen res apa? Karo Yusuf Laras apa? Ansor Laras. Ansor Laras. Nika kalih mengke wonten pamundutan-pamundutan Mas Iso. Kok repot-repot, Mbak. Untung dititipin jenengan iki. Ora repot pancen tak golek-golekke kok iki. Ora sing entuk kono kok. Sing akon aku. Cah transparan aku. Iya. Ki mau sinom Parijatra diaturke sik. Oh iya. Pelek mawon pripun apa? Gawe nyamat apa Slendro aku rada itu Mas. Nanti sama Ibu aja ya. Slendro. Oh, tak pelok kono nyune pelok. Wah, wis wengi pelok slendro jarekmu bedah kowe ngene-ngene. Pelok, nyamat. Nyamat ora apa-apa engko terus dibablaske ngreksah desa. Oh iya. Ngrekso desanya Slendro. Oh ya Slendro enggak? Slendro Pak De. Slendro Mas. Biar sama Ibu loh. Iki penggenteran nyaran lho iki. Tenang wae, wis bola-bali bola. Sing penting lak setia. Oh iya. Anyar iki lek neng kene. Nggih. Neng kene anyar. Neng kono wis amoh kok. Iya. Kalih Ibu nggih. Ibu sik endi? Derek milih no Pak Ya Dalang ibu kita to. Sinten? Lho ya Bu Tarni Tralala to ya. Wah jan kemajuane. Anakmu melu lho iki. Wah, anakku lanang saiki sukses. Lah pripun? Saploke aku nderek sampean ya Mas. Nggih. Saiki wis dadi CEO Juragan MBG saiki. Elok. Tenan saploke aku nderek jenengan kemajuane akeh. Anakku lanang Damar saiki wis dadi CEO MBG. Nggih. Bu Tarni saiki wis operasi ngilong-longi gajih barang pisan. Welok. Sedot lemak to. Ngilong-longi gaji. Elok tenan. Ya. Karo Mbak Niken, karo Yus kabeh engko ben kebagian. Ya. Oke. Saka Ibu Tarni. Ya. Ya Bu, jangan sini-sini terah tralala lho Bu. Teralala. Sing kakung seniman, sing putri seniwati, ayane rumput.
karo Mas 4 ta sampean, Dik. Kok Mas 4? Catur, kira ya 4. Oh, catur ki. Oh iya. Wah, dandane necis. Kaya ngene kok iso Mas 4 iki. Lah ya catur ki 4. Oh, nek aku niatku ora catur 4 kok. Lah, catur sekak kok. Iya. Ayo sak pupuh wis butarni kek. Operme. Bu Tia. Iya. Iya. Geser meneh. Dioper wis main kaya wong main bola ra apa-apa ya, Dik. Iya wong kerja sama kok. Heeh. Mbak Yoga. Ayo bluk. Ayo gak sing banter gak lho kono Bluk, krungu. to panggilannya. Kono krungu jedak-jeduk lho Blak gak bluk bisa. kaya kono. Ayo. Kepati Alam satu desa kenapan jename Eo eo. Katon wayang sawenane Ayo Mbak Niken. Oh, Mbak Fiat dilumpati to. Oh, melu to? Weloh, ra ketok apa piye? Mas, Pripun? urutane iki sik. Oh, Ora ngono. terus iki. Aku sok ora urut kok nek karo kuwi. Iki ya wah. Oh. Ayo pokok ngono drembombok. Ayo, Dik. Dimanfaatke paru-parune, Dik. Ayo, Dik. Sikile wis ngene-ngene iki lho. Sebel ngono kuwi. Sen karo aku pahitan kok. jare ra kanggo. Oh, to. Ya saiki dinggo. Nek udah mudan ngene iki kowe kanggo nek nggo kletik-kletik kok. Kanggo ya Mas ya. Nggo tes-tes lah. Tenan. Jiko kletik-kletike delok nang ngentut. Yo Betari Durga. Ayu-ayu ngene dionekke Betari Durga. Iki lho, Betari Durga lho sing tengah iki lho. Sing iki Heeh. kaya ngene iki Betari Durga. Lah kono apa coba? Sing pas ya Gur Betari Durga kok. Lah iki piyai iki kalem iki Mas. Nek Betari Durga iki nek ngendikan Kalem ketoke, nek asline ya wak-wakan kok. Ya paling ora ki aku ki Banowati lho. Dari Durga. Mangan lho Banowati ki tukang demenan lho. aja Banowati. Sapa gelem? Nek aku ya ora demenan wong aku. Banowati iki tukang demenan to. Apike ban serep kowe malah apik. Kanggo. Ban serep ya sing saurunge kuwi mau kok.
Ayo Mbak Niken. diaturke. Iki tembang reksa desa sing iki mau to, Mas? Nggih. Pripun? Elek to? Sae. Wong desa direksa kok elek iki kok. Maksude sing nembang kuwi lho, yagane juang kok iki kok.
Lho arep yogane sapa-sapa nyatane dadine ya apik kok. Tenan sing nembang iki anggere nek wis Mas Jok Kluthuk lah ya wis. Mas Jok Kluthuk iki lho. Iki lek kaya Jok Kluthuk ta iki. Mas Parjo. Iya. Iya. Lho iki nek Jawa Timur payu iki. Pangon ya, Pak. Jok Kluthuk klitik ya kuwi kok. Nggih. Nembang, Mbak. Nggih, wonten pamundutan menika saking sobat nggih biar lagunya Luntur. Tadi juga pamundutan dari ibu-ibu yang masak podang kuning dan gubuk asmara. Menawi digabungkan gimana? Lagunya awalnya Luntur dulu, terus nanti dangdute Luntur, terus podang kuning, gubuk asmara. Sesideman pepele. Oh, lah iki men kanggo kaya sinden ki. Kok njuk kabeh Kok digabung. terus kesusu ngono. Entekno wae ora apa-apa. Sindene engko gen jatil kabeh wae. Kok njuk gitu. Ben kang selupan kabeh. Iya. Luntur. Oh iya. Gambangane diserokke lek Wargisa. Oh iya. Oke. Pada sobat Ngebiar Indonesia yang ada di Jakarta saya kirimkan. Nggih, presani streaming Piai Kathah Iya. Iki disimak anu kok Presiden Korea Utara kok iki, Dik. Oh iya ta. Suwun ya welok tenan. Iki wis WA mau tak simak karo ngelapi nuklir. Wah. Kamu ya kanca to kamu. Heeh. Kanca karo aku kan. Ya, Luntur tembange, Mbak. Ya, mangga, Mbak. Yen luntur wenterane ora koyo yen luntur tresnane tekane atine koyo mongsa sire dhewe ora sembodo piyene sebendino mong tansah metuke seben kepeto Ya kan mendukung suasana ya ono sentrup-sentrupnya dulu. Kok sentrut-sentrut. Iki kok nembang kok metu mbele iki ya. Monggo panganane teko lho. Oh, dadi iki penghayatan, Mas. Dadi luntur iki lak gelo banget. Tresnane ora kesampean luntur to dadi tresnane. Dadi saking gelone iki sampe nangis. Nah, kuwi lho, Mas. Ora iki pancen umbe lho, Pak. Nah, sik. Iki yo penting. Penting iki. Bakul teko. Angger aku nyanyi kok mesti panganan metu. Lho, jenenge tiba kemil iki ngono kuwi, Nduk. Iki saya penyanyi tiba kemil iki nang dinding kon. Nah. Lho, iki sing sebenarnya tak senengi siji iki. Apa? Jeruk iki tak senengi. Kok tak dawa. Ora usah didawake. Lho, jeruk iki nek cilik wong iki jeruke gedhe kok dadi jeruk ngono, Mas. Menul. Iya. Iki Karang Taruna, ngendi Mas iki? Karang Taruna, Karang Tengah. Ya, dari Karang Tengah nggih.
Pak Edi kumis iki ta? Oh, Pak Edi. Iya, iki Karang Taruna apa Karang Taruwa ngene iki. Gini, nggih. Wah, Jat, nyanyine kose, kowe kok nyanyi nggon gambar tepak lewat ngono. Dikira nyanyi bakul jeruk kowe engko malah. Ngenteni sik. Pun Pak Edi pun. Pun lempere wis kabeh kacange. Lemper. Lemper kuwi sing saka anu nggo nyambelke lemper. Nek iki lemper. Ya itulah. Ya dimaklumi ya Mas ya wong ora asli Kyai Jawa. Mboten apa. Bisa nembang kaya ngene luar biasa. Wis elok bianget. Sing ngudi wah elok sik. Iki rung tepake ben rono dulu yo. Ya. Monggo Pak. Nggih. Elok lho. Wong semene kok ngenteni wong gawa tepak tok. Elok tenan. Makasih sehat selalu, lancar rezekinya. Ya Mbak, teruske Mbak. Ditambakno
saiki kaya-kaya ngelingake wayah wengi wayah wengi piye nek kira-kira arep rebut sandang pangane dagelan manggonmu ning kene aku ki nyenggaki kok nyenggaki ta ning dadekne aku ki lho kok teko kaya-kaya ngelingake kok iso teko gethuk bar kuwi aku lali pleng matur nuwun ya Dik wis mirang-mirangke Pak D matur nuwun sing mirang-mirangke sapa kuwi nek gubuk asmara ki ning ndi ya tak senggaki ngono kuwi ning aja kaya-kaya lah iki tenanan iki ora apike apa apike nek kowe ora cocok apa ya ora cocok wong urung dicocokne kok lah iya sing cocok karo jenengan ki. Tapi kok sing petang atine tetek. Dadi wong dadi kudu apa tetek. Kubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki kaya-kaya ngelingake gubuk kae lah iki lange nang kene iki dadi kaya-kaya ngelingake gubuk kae kebak cerita Nyambung. oh nyambung sakek kono sing biyen tumeka saiki kaya-kaya ngelingake ayo kanca aja turu sore-sore gubuk tibane gubuk iso diruwet tenan iki gubuk Mas iki tibane cocok seneng aku bahagia kowe nek Tetek aku. Adewe kudu tetek Pak De. Nek tetek sing jenenge nyanyi apa wae sing kaane memang macem-macem tapi kudu tetek. tetek Ya itu. tetek bukan tetek ya teteknya oh titenono arep sewengi utuh tak senggaki kaya-kaya ya karepmu wong pancen iki mau gethuk ta Mas gubuk lho lha sengganmu lak dumadi saka lagu gethuk heeh yo lagu ki berarti unsure saka gethuk lah terus iya ta yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak nggo leren kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore gethuk ya ra Sri Uning Mustika Tuban Labuh Tresna lan Sabaya Pati kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore gethuk Sri Uning Mustika Tuban Labuh Tresna kuwi nak wis ta lah iya terus apa meneh luwih gemo ali-aliku pamriye aja lali karo aku kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore gethuk nesu dagelan kok nesunan iki lho Ngono wae mangkel. ngajak setahun pisan kok ngisi-ngisike pindho ya hah pindho pindho ki sing sambatan pisan ha tak eling-eling wah sampean nyambat aku saiki wis enek sing ngarepani nyambat lah ora apa-apa heeh pokoke gethuk Ya. Apa iki mau? kaya-kaya Catatan sajrone nyata. kaya-kaya ngelingake Aku kowe dadi karma. Asmara. Ngene, nek tetek iso ngene, aku tetek. Iya. Padha ra tetek kok. iya kowe duwe aku ora duwe tetek kok tetek lah kok nemune tetek kok tetek nek lha udu ilat Jawa ki omoni tetek ya kono ngono lah aku wong Jawa munine sapi nek tetek ki apa aja takon iki lah ngopo terus takon iki engko wae lho iki arep maksudnya arep mbok tetekku maksudnya teteke engko no teteke mengko no teteke Tetek mengko tutuk tetek. aku ki rene iki munggah ki tak ati-ati lho dalange nom apik tak ati-ati aja nganti Nah. aja nganti grobok Soalnya.
Lah kok malah diblusukke lho aku. Lah sing blusuk ya kono dhewe ya Lha ngopo. kuwi wong penak kok. Wong guru wis blusuk ki lega kok piye to? Alah, sak gethoke dadi perkara lho ya. Reng-reng. Iki sapa dak seduluan mung mergo kaya-kaya. Ngelingake. Elok tenan kok. Dikon nembang iki. Nyoba sing anyar, sing enggal-enggal Mbak iki lho. Afifah iki kon Mbak nembang. Afifah. Oh ya, anu Bunda sabar dulu ya, Bunda. Pamit bareng. Ijen sik. Lah iya kuwi siji. Lah ya ijen oleh ora arep duet ro iki ngono. Tak duet sik karo sing cah anyar kae. Sing penting wong masuk tekan ngomah kiku ngono sampean. Heeh. Ayo, Mbak. Mbak, Sepotono. Asmane sapa? Mbak Afifah. Afifah. Heeh. Sepoti. Sing tetek wae, ayo sing tetek wae. Tetek. Tetek ya tetek. Kaya Mbak Afifah ta iki? Mangga pinarak disepoti, Mas. Gethuk asale saka tela arep dumuk konangan maratuwa dadi terus kele rapiye-piye aku mau wis bar karo ibune Gethuk asale saka tela arep ndumuk konangan maratuwa Terus maratuwa muni piye? diterus kele rapiye-piye aku mau wis bar karo ibune Piye kuwi tegese? mangan gethuk arep ndumuk arep Mangan kok gentenan. Mangan kok gentenan. tok gethuk gethuke iki sak baskom Nyelok aku tok gethuk ki. Anu, bintang tamune sapa? Gareng gethuk. Mama. Aku biomoringa kok gethuk. Dadi tenan. Kok saya doakan ngurus gethuk sik iki lho. arep ndumuk konangan maratuwa ki arep ndumuk gethuk kowe mau oh wae lah nek aku ngono ha pikiranmu negatif kok Di Pardi Oh, pardi kucing ki. kuwi nek sak ngendikan Ya, sugeng dalu sayu. Nggih, sugeng dalu. Niki napa kula ngundange Pak Dik, Om, Kakak, sayang. Napa? Iki. pikiran sing tenang Iki. Nek sayang wong keluarga neng kene. Nek sayang karo bapak ora apa-apa. ora apa-apa Sak senengmu arep manggil sapa? Nah, patute piye? Om. sik kayaknya dibelke bojomu lho Kak. Yo. Meneng jare njaluk kathok anyar. Meneng. Iya. Golek duit. Iya, ora usah sing wis bedah ora usah dijaitke. Wis. Kene mburi kae. Heeh. Senengane. Oke, Mah. Oke, siap, Mah. Ya. Nek nyeluk bojoku Mah aku kok. Omah lho. Mak Tarni, waduh rada nyunggi kompor lho. Sapa? Mak Tarni. Alah, oke men iki. Ora. Anu jenenge sapa, Nduk? Kula Afifah, Om. Afifah. Nggih. Om. Iya. Om Plung ya. Daleme ngendi? Daleme Karangmojo, Gunung Kidul mriki mawon. Oh, kono. Kono Kono niku pundi? Kono Karangmojo iki kono. Lah iya. Karangmojo niku lor. Terus ngepit rono. Pite gembas sak Dik. Karangmojo. Nggih. Afifah. Desane dusune. Wiladeg. Wiladeg. Afifah Wiladeg. Mriko, Om. Astagfirullah. Mbokmu jenenge sapa? Kowe cah Wiladeg Afifah lho ya. Nggih. Mbokmu jenenge sapa jujur? Ayo bloko. Ibu sapa? Le wonten napa? Ibu sapa jujur? Jujur. Jujur Mbak Dak. Heh? Rini. Afifah Wiladeg anake Rini. Nggih. Iki bapak. Jebule bapakku to. Lah bapak, aku sareng. Menang bae ya wis. Bapak. Telepon meneh Masuk. Mas. Sak suwene iki aku karo bapakku ki jenengan ten mriki to, Bapak? Ya Dek, iya Mas. Ngene iki lho keuntungan dagelan ning ngene iki. Sithik aku nrimo ning penting lak bapak, Nduk. Bapak.
Dalang pinten Mas Yusuf? 80 Pak. Nggih, ning ngantek subuh debok Mas sing bodho. Ora gagas. Debok iki penake iki bapak nduk. So, Tarni, Rini, kayak sapa nek sesuk kira-kira ning kono enek sinden anyar neh. Witekno. Kowe lak arep anu ngenen aku tukang anu apa sih anake teng kono-kono ngono to? Heeh. Lho, wong ki ndek prinsip. Lah piye? Timbang mateni wong pilih becik gawe wong. Bapak-bapak keplok. Mateni wong dihukum, Mas. Kok seneng kabeh. Ayo, bapak-bapak gawe wong. Oh, mateni wong dihukum gawe wong aman. Bapak lho. Tunggalmu ki lho sing ngenong kae tunggalmu kae. Kayak kakak Damar. Oke. Kayak kepanjangannya Damar mati mulia kae. Titi duit. Oh iya kayak titik duit. Iya. Anu cek sekolah apa wis leren? Wis. Sampun lulus Bapak. Oh iya. Nggih. Bu Rini lah ya sehat ta? Alhamdulillah sehat. Bejang kek sewonten dalem nggih Bapak. Ibu kangen kula nggih kangen dikeloni Bapak. Nah, iki. Yes. Dari ini ku cilik kula gawene dikeloni Bapak. Saniki pun suwe ora ketemu iki. Oke, tak rencana ngebelo bukmu bapak kok kene bablas umroh, ngono ya. Langsung ngebel bapak bablas umroh, ngono ya. Nembang, Mbak. Wah iki pamundutan akeh. Nyuwun podang kuning mau wis diaturke. Iki ya tak aturne mau lagune nggo Mas Tarno Tania Jaya. Ki ya tak aturke kanggo simbokku Mbok Lasiem sing nobare ning omah. Oh, Simbok. Simbok Lasiem ki sing monem. Lasan. Lasem to? Layon lasen. Oh. Nah iki saka Batu Retno ki ya hadir ke lokasi. Ya. Mengke pas limbukan nyuwun caping gunung. Oh iki diaturke saiki wae. Kanggo kaya-kaya. Nganggo. Oh iya. Pokoknya senggane niku nggih. Kaya-kaya. Kaya-kaya. Janduk Cahayu, kangen dhisik kowe cah cilik. Cilikanmu ki sing ngedusi pake. Oh, lagi saniki kula. Ndek ben andeng-andengmu loro nang kene. Ra mungkin. Maafku. Cilikane iki kan sik bapak lho, nang kene iki loro. Kok saiki wis ora enek iki apa transmigrasi. Andeng-andeng kok transmigrasi barang. Lah sik cilik andeng-andeng sapa ngerti wis gedhe dadi tutup ketel. Lah nek nang dhuwur terus kan yo keju to, Mas. Apa ngerti udan-udan kayak melorot kan yo ora ngerti kok. Kok karo anake kok kaya ngono ora. Anakku kok Ya ning ora kok ngono. ning kangen karo bapak ta, Nduk? Nggih, Bapak kula kangen. Pengen bobok dipok-pok bapak. Dikeloni Lah, krungu dhewe. Bapak. Ora mong kowe mbokmu ya ngono, Nduk. Turu ki nek urung tak pok-pok urung turu, Nduk. Nggih, Pak. Sakit tresnane bumu karo aku ngentot diadahi plastik lho, Nduk. Tinggal kenang-kenangan apa pripun kok? Ya kok ora gen ora ngambon-amboni wae, Nduk. Anu caping gunung ya. Nggih. Iya. Bareng Kali duwe. Bapak nggih. Anak. Sareng kali Bapak. Oh iya no. Anu mohon maaf ya, Dik. Ya wis tak tampa tak terima. Goleki andeng-andeng. Iya. Iya. Tapi awakmu ya melu bawa. Aku ya melu. Oh iya no. Ya iya harus. Ki anak kandung. Rada rene. Anak kandung, anak angkat, Heeh. ki anak asuh. Anak asuh. Lah yo asuh, kok ada asuh. Damarke ya anak kandung. Kandung. Ya. Bawa Nduk. Moji roji. Oke. Saben bengi nyawang Jenggleng bapak. Kon jenggleng bapake. Jenggleng nggih Bapak, mumbul nggih. Oh, ora mau ngumpul boys tak jenggleng, Nduk. Ora masalah anak dhewe wong ayu ya pangan no, Mas. Weh. Jenggleng lho iki. Heeh. Ayo jenggleng. Siap nggih Bapak. Iya. Karo goleki andeng-andeng. Oh
iki. Niku. Nggih, mlumpat-mlumpat. Iya, kudune kowe ya ngene wong bukmu maine ya kasar kok. Jenggleng. Mau munine ora jenggleng kok. Lah ya nek jenggleng caping gunung main caping gunung iki lho Mas. Ngimbangi lho maksudnya. Tapi wong iki isih cilik kok ya. Iya. Piye? Pengrawite Mas Yusuf iki kompak. Kompak sae luar biasa. Nah, Iki wis suwe nderekke Mas Yusuf. Dereng. iki. Nembe niki. Nek iso melu terus ya. Ben ketemu bapak ngono apa pripun? Ya ora. Lah? Ketemune kok ya karo Waloyo. Baut karo. Kok lah bapak ki mung spesial sambatan. Wah, ora. Ah, hooh. Oh, jenengan wingi sing ngebel sapa? Rene iki. Ora nek sing ngebel. Lho. Ya wis aja ngarep apa-apa ya, Dik ya. Lho nyetak niate timbang nang omah kok aku bulet kok. Ya. Nang omah aku ora ketemu anakku no ngene. Ayo Cahayu. Yen mamajang Kono kok wis dangdung neh nek. omong karo jano. Ampun ngoten niku to, Pak. Lah kula mungkin lak wedi. Aku ki semangat ketemu anakku sing suwe ra ketemu iki lho. Sampean pancen ngene. Ngene tenan sampean. Iki. Nesu. Ora. Aku ki arep ngandani anakku wedok iki. Nek nderekke kene kudu gelem. Gelem napa? Nek Mas Yusuf paring dawuh kudu iya. Nggih, iya. Soale ini bagaikan rumah kita. Dalange bagus. Nggih. Pengrawite iki wul iki tenan. Pengrawit sing ora tau neko-neko. Seko ngarep ora ketok Ning ngati-ati siji. Napa? Karo iki ngati-ati, Mbok. Lah ngopo kuwi ndek dosa apa kuwi? Heh, Kuwi ndek dosa apa kuwi? ya ora ndek apa-apa. Lah kok ngono ngati-ati? Ha, Mamah Tarni nguyuh ditutut kuwi. Aku ya arep nguyuh antri kamar mandi kok. Lah kok bareng? Lho, apa? Oh, tak omongke. Nggawa HP kok. Live streaming. Ayo Mbak Elisa Gede. Wah aku arep pakil wae kok. Senior. Nggih. Sok tak gadang kepinteramu kaya Mbak Elisa. Amin. Pangestunipun Sekolahe Bapak, dhuwur. Pak. Yo tak ragati. Oh, nggih. Tenan lho kowe muni diragati tenan lho. Damar lho tak ragati wis buka Indomaret barang. Damar. Anu. Ya. Jare wong baru operasi kok iso tak nyambut gawe ngopo. Iya nang omah kaya kurang apa. Ya aku wakil. Operasi ora ngindaki kok. Heh? Operasi ora ngindaki kok. Ora penting ndak, sing penting transfer. Apa ya ditransfer tenan ora kok. Tak transfer kok. Endi kapan? Tak titipne Damar terus nggo buka MBG kuwi apa? Iya, yo. Ya anu bawa Oh, Mamak Tarni. Mama bawa ya Mah ya. Oke. Isa-isa ora. Iki anu Pripun? Mbak tuwa. Mbok Uwo. Oh, nggih. Sing dibelek ngendi? Sing dioperasi to. Lah ya nek dioperasi dibelek. Kok golek-goleki iki lho. Lho lah ya jenenge wong Sing ti. pengen ngidangi niliki ngoten nggih. Niliki kan ya kudu ngono to, Nduk. Mau andeng-andeng saiki tilas operasi. Lah nyati ki wis belekan kok, Mas. Jenengan iki kok lagi saiki lek tekon arep golek belekan. Nginen. Ayo. Awas kowe. Sirku nek iki lak belekane anyar. Lah wingi kan belekamu lawas banget kae kok.
Lah wis digaweke belekan anyar ya ditokne wae kok. Sik. Dadi belekan sing anyar ki wis iso dienggo to iki? Wis iso dienggo nyambut gawe. Tegese wis sembuh. Ngono lho Mas. Mbok percaya to Mas sampean iki? Sehat selalu ya. Nah, jangan sakit. Kalau kamu sakit kan aku sedih. Oh, tuwekan. Lah piye ta jenenge wong keluarga iki nek upamane siji loro kabeh to Mas. Lho piye carane? Anu, wo tim armaringi. Ora. Iki njipuk buka tas. Presker kok. Dalang kondang kok parfume Pesker. Paling ora ya lho impor. Apa? Casablanca. Wah iya. Lho Inea. Lho Apa kuwi? bal pirik ta, Nduk? Bal pirik. Oh, tukang pijet tok ya Mas. Ya bener. Bal pirik. PPO iki. Ora. Nek iki nek PP ora. Ayo kek bawah. Hah? Wah, kek bawah. Diteruske ke mau. Apa? Sop, lho iki nek loro. Sapa? Mak Tarni. Tahan Mama. dulu kok. Heeh. Sini Mama. Delok. Cenglengane. Agak ke sini. Ki lho ngapiki. Nah. Damar menang jare njuk adik. Sing kuat apa? Hah? Sing kuat. Ora kuat apa ya disokongke wong. Alon-alon. Masak beda. Loh, kok beda? Beda. Ya karep Baleni. Wis rekitik ngono ya. Sebeda nggone. Mami sing Cobi mereka. wong nggon iki kadang pengaruh. Nggo perbandingan. Ayo. Posisi ini ku menentukan berarti. Betul. Nggone under delay. Wis lukir nggon barang kok ijik panggah ngono. Engko sekere entek engko sekere. Yo nek seker ora, nek semene iki seker jek aman. Sile ngobos. Sudah bawa to? Iki. Jaluk aku yo an. Oh iya no. Wis lono rene ra kesel. Piye? Wis loro ra kesel. Era kaisal lara. Era kaisal. Ora kesel. Kuwi logate ngono kok aja diece. Lho itu karena logate beda aku nek ngrungokne kudu dadak nelengke kok, Mas. Kowe kaisal. Yo, ora kesel. Ora kaisal. Ya oke. Iya setetek-tetek. Tetek Stetek. sethithik. Aku mengikuti bahasane kono, Mas. lho. Jangan diprotes. Pacita. Yo. Ora apa-apa. Wis bendek wong nyati nggo syarat kowe. Coba sing kae. Wayah benakne galar. Teng kreket ya. Ya ngono kuwi. Ya nek garap sing sepuh ki lah ya medine alon-alon. Mirasa. Mirasa. Ora kudu gradak-gradak. Bener. Sepenting rasane. Wis krasa urung?
dirasake. Atos kuwi. Nek ora tetek mungsuh bojomu dhewe wis kewirangan tenan. Tekoni wis krasa urung ora dirasake. Asline ora kok ora dirasake. Lah piye? Wis mati rasa malah. Iya. Coba sapa meneh Mas? Anak wedok apa? Heeh, anak wedok. Anak wedok, yo. Panas udan. Arian buat. Parian. Nah. Iya, iya. Jago kluruk. Saka ngendi pariane? Karang Tengah. Kene iki dusune Karang Tengah. Tak kei bahan kuwi. Iya, iya, iya. Ya. Saka sapa sih? Sing tuwa apa sing nom? Mbak Elisa sih. Oh iya. Saka kene. Iya. Mudun Eh? ora munggah limang dusun sedaya paringi berkah. Allahumma amin. Sapa? Sapa? Nek urute ya anak wedok. Oh ya anak wedok. Turum lumah Wah. Aduh. Penak. diparani ula. Waduh. Ulane golek perlu iki. Duwe perlu ora kok golek perlu. Turu mlumah, Parani ula. barani ula. Terus Ulane ula napa ya? lah ula apa? Macem-macem. Ula dumung enek. Heeh. Ula dumung ki mencoke pinggir apa eneng wit kangkung. Heeh. Kuwi nek ula dumung Mas. Kuwi nek enek rondo atine bingung ula ndengongok nyokot irung. Ulane cabe kuwi manggone enek wit jambe. Enek rondo bingung ula ndengongok nyokot lambe. Ula ki akeh. Ula buwu mencoke enek glugu enek rondo bingung ula ndengongok nyokot gulu. Ulane sawa manggone neng klopo enek rondo atine gelo ulane ndengongok nyokot dodo. Oh. Ula diwel kuwi mencoke neng diesel. Loh. Kok Tukang tip ngati-ati lho. Ana rondo atine mangkel ula ndengongok nyokot udel. weh. Ula luwuk. Mencoke wit jeruk. Terus Ana rondo tenguk-tenguk ula ndengongok ora nyokot. Ulane ompong ora nyokot. Rondone udah. ki wis enek telu lho de rondo saiki. Heh? Wis enek telu rondo. Astagfirullahaladzim. Sinden ki. Heeh. Lha iki iki STNK karo BPKB apa blong-blongan kae? Bodongan. Aduh. Duh. Kayak mau pariane kayak mau. Kronologine piye dewan ngene? Genahke barang ora. Pariane mau turu rumah parang ula. Ula apa? Warga Karang Tengah tansah bagya mulya. Allahumma amin. Ayo buwe. Aja nganti kalah karo anak-anak buwe. Aku karo wong iki dienggo tulodo. Anak-anak wis paran sing apik, sampean kudu apik buwe. Kabeh ki mergo wong tuwa. Kuwi arep mengo lho kowe. Sita buwe. Umbah-umbah Mbah-mbah menyang kali. menyang kali. Warga Karang Tengah murah rezeki. Allahumma amin. Ki rondo-rondo ra mbok manfaat. Heeh, Ah iya ya. Ya ula sawa ana rondo. Cacak. Ki nek ki ora rondo sing kae. Mboten nek niki. Loh. Niki anu komplit, surat-suratnya komplit. Iki ora rondo. Mboten. Lho, rondo. Kok ngono? Dongake kok. Oh, Rondo. niki komplit. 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 STNK BPKB. BPKB nggih.
Dadi ora ketir-ketir nek nggawa ana polisi ora ketir-ketir. Ora masalah. Sing rondo-rondo ki jangan berkecil hati. Ora masalah. Wong iki malah do digoleki iki cah nom-nom saiki rondo kuwi kok. Rondo ki lak paribasan nek pomo kendaraan lak barang second. Iya ora apa-apa. Ijek oke digoleki Mas. Second ra masalah wong lecet-lecet pemakaian. Kan iso didempul meneh. Endi mau oleh iki ya. Mboten diandeng-andeng lho kula. Aku ora golek andeng-andeng kok. Parianmu ku kok. Kabeh obah. Ora saya. Warga Karang Tengah ramah-ramah. Allahumma amin. Ye. Oh. Ayo iya. Rondone beraksi. Kaya ngene kok rondo ki ben piye? Ngerti ya ben kono kemis rondo jemuah aku teko. Kayak ngopo? Ya gur ngakurke, diakurke meneh. Mediasi. Ayo, Mbak. Begagah. Mbak, Iki resiko iki. wis rondo kok, Mas. Ya ora apa-apa. Bebas ora. Ya bebas ya. Nguyuh kanjeng penting jarik cincingke begagah merdeka ngono ta. Begagah. Neng pinggir sumur. Ngene. Berarti ngene berarti. Piye? Ngene apa piye, Mas? Iki sumure ngene. Ngene iki terus banyune kan kimplah-kimplah. Oh, berarti ngilo, Mas. Kan sumur ta, Mas? Ya, Mas, ya. Kan iki sumur, sumur ta, Mas? Wah, begagah ta, Mas? Kan berarti ngilo. Lah kuwi terapi lho mangsane. Nah, iya. Terapi titi liwak ke apa? Nano nino ya. Mugi sedaya warga Karang Tengah panjang umur. Allahumma amin. Janda satu sudah, janda dua, janda dua, janda dua. Ya. 3. Saiki sing 3, wong sing 1 mau wis. Kayak iki 2, kayak iki 3. Iki yang ketiga toh? Heeh. Janda 3 masuk. Ayo. Aku to. Iya ya, kanggo. Aku digugah karo Mas Waluya. Adi Mas Adi Waluya. Lah ya di Joko Waluya. Iya. Terus jak mlumah. Piye mau tak? Digugah. Digugah urung mlumah kok. Urung mlumah. Urung. Nek lak wis begagah. Terus ke ora iki? Ya diteruske keluargane wis nglumpuk kok. Maksude wis nglumpuk ngrungokke iki lho pariane lho. Ki ya kurang ajar neh wingi nang Iya. transit enek wong turu, yo gek keluargane wis dikabari urung. Yo. Mugi sedaya warga Karang Tengah selamat sedaya. Allahumma Amin. Ketoke ora mulih iki Mas Parian iki. Ora mulih. Mugi warga Karang Tengah selamat sedaya. Iya. Amin. Pade. Arep nangis ga lho. Amin to. Amin. Oh, lah mula wonge kaya ngono ya mula rondo. Amin ya. Dusune ora mung Karang Tengah. Lah 5 dusun. Nagosari saiki, Yo Nagosari. Ya tuh ganti, mumet. Yo ga Wis nyepake materi. tiwas download Liwas bisa. wis download terus dicatet. Wis download ngenep malah metune Nagosari. Wis ya. Ganti Lho, apa kuwi? Nogosari. Ayo, bluk. Wah, apik lho, apik. Urung. Urung. Ayo. Tuku roti. Nyang Kediri. Aduh men. Sing apik kono. Oh iya. Kono ki sing khas ki tahu. Lah iya bakul tahu cedak bakul roti. Oh, no alasan ae menungso siji. Penting dadi duit. Ya. Amin.
Muga wargana kesari murah rejeki. Allahumma amin. Nek sing iki parikane genah apik, genah bener. Wong wis ngedep HP kok, Mas. Wis download. Kuwi HP-ne kuwi anu kuwi butir-butir Pancasila isine kuwi. Yo Butia, saiki sembuku, ayo. Nah, sembuku. Sembuku. Padahal sing diapalke poman. Metune sembuku. Ora apa-apa wong nyorek nomor kae ya sok geseh. Wong iki kok ora enek kok jenenge kok sinden nembus kok ora enek. Geseh, yo. Mangan duku Ya iso iki. Ya. tukune ning Wonosari. Sembuku dusun sembuku kemah ripah loh jinawi. Allahumma amin. Amin. Ngopo? Iya iya. Bojomu lho galak tenan, Dik. Lho, pimpinan kok. Pimpinan kok. Dadi sinden iki nek arek Butarni kentua ya Bu ya. Hei, Wah. kas tua. Pilek nggak Mas. Ketua ya Bu ya. Ada. Iki dadi nek pariyane sing ngajari tetep buku. Ketua ya Bu ya. Panasudan. Ayo Mbak Awiwah. Aldifa. Panas udan, udan panas saling-aling. Ceping gunung. Panggung ora iki? Nah, iya. Panggung. Panggung nganggo. Ya iya. Nganggo. Panggung. Nganggo. Sajake do lali. Yes ngono kuwi, Ya Bro. ora apa-apa. Aja adah-adah nek ngejak. Iya. Lete ta, heeh ta. Mumbul ki lak jelek ngene panggung. Lah apa-apa. Oh iya. Lho. Sing kulino nonton streaming apa? Heeh. Apal Mas. Pengrawitmu ki. Kok suwe-suwe pengikutku arek sithik ya Mas ya. Unfollow doan. Ayo. Nekke. Panas. Tian wadon Opa. Cara Gunung Kidulan iki.
Dik. Dun. Ki ya salam-salam. Nggih. Kanggo Pak Lurah, Ya. Bu Penewu. Terus kanggo Pak Carik kene, benjane Pak Anto Tora, mau aku diampirke ning daleme diingoni, matur nuwun. Nggih. Pak Anto Tora ki sing biyen berjasa pas pembacaan teks proklamasi biyen, Dik. Pak Anto ora? Nggih. Bagian apa, Mas? Bagian keamanan biyen. Oh. Kuwi. Pas teks proklamasi. Pembacaan teks proklamasi. Anto ora ki sing mengamankan. Heeh, biyen. Mongko dhek mengamankan dirinya sendiri wae ra iso lho, Mas. Lho, ngece sampean. Oh, sesuk diben ditanggap wae Ning sampean. lah iya ngono kudune. Heeh. Strategine kudu ngono. Mas. Iya, bener. Ning iso mengamankan sing jenenge apa ki mau pembacaan. Pembacaan teks proklamasi. Elok tenan. Zaman semono. Zaman semongko. Semono. Lah iya semono. Ayo. Syukur. Syukur lho iki mau kok ora metu gethuk mau piye iki? Oh ya baik saiki. Kok nek dangdut, kok nek dangdut. Ngenteni gethuk kok orang metu iki mau piye iki? Porong panen telo iki. Kaya-kaya ngelingake. Kaya-kaya ngelingake. Kaya-kaya ngelingake. Hae. Kabeh aja tunggu sore. Iki kesenian apa? Seni Jawa ngene iki. Jawa. Bagian nglipar. Ayo syukur. Syukur bisa nyambang gunung desa Bu Tarni makasih, Mbak Afifah makasih. Dek, Matur nuwun. Fifah makasih ya, Dek. Injil Bapak. Nak Ya. wedok. Mangke sias mampir nggih Bapak. Iya. Anu buke, makasih ya. Aku engko nang nggone buke kono sik. Ya ya. Makasih Bu Tarni. Anu nggo buke le, nggo buke. Mas ora apal-apal iki kepiye to. 200 lho. Piro? 200. Wingi tak kirimi 3 miliar kok. Sakne. Heeh. Iya, men menehi anu nafkah sik kuwi. Iya. Kok 5.000-an tok iki sih.
Orang sini-sini Pak. Kok dagelan damen-damen sangu kok mangewonan. Nafkah yang tertunda, Bu. Makasih. Anak wedok, piye? Anak wedok. Kowe neng omah ya, Nduk ya. Kok neng omah kok seneng. Disemayani ra. Aku ki nek nderekke jenengan ki tenan kok, Mas. Pripun? Dadi ladang pahala rombongan iki dadi ladang pahala. Iya. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Iya. Karo Mbak Niken. Mbak Niken. Sepote pelok barang. Pelok barang. Heeh. Sepote. Cintaku. Sik. Kuwi pelok 6. Ya. Pi. Bapak Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sanggar. Sehat sentosa. Sepote Mars PKK. Mars PKK ya, Mas. Wong ning kene iki PKK ya digerakkan Oh, dengan iya. baik. Ibu-ibu PKK tidak hanya menjadi seorang ibu rumah tangga tapi juga turut serta andil jejekne ekonomi membantu seorang suami. Benar. Wah, tenan Bu Tarni iki nek PKK sedina ki ping 10. Oke, Wah, PKK kono ping mulih ngantek PKK. Sakit kokean PKK. Kokean PKK. Wong ngantek PKK. Iya. Tembange apa, Mak? Lali janjine. Oh iya. Kirik wes saka Papua, saka penjane Pak Bardimas. Wah, di Papua to, Mas? Iya. Nggih. Ki sing mau podang kuning ya tak aturke kanggo Pak Nur Suroso. Wonolela Sawangan Magelang. Oh iya. Piyai kono seneng ya Mas ya karo lagu-lagu Jawa ya. Iki piyai asli Yojo. Oh, soalnya nggih. Pas aku rono ki sing nonton wong Papua ya, Mas. Nggih ta? Tapi dangdutan. Dangdut. Dangdut demben ki dangdut panggung dhuwur sing nonton wong Papua. Nggih. Lanang-lanang kan kono ki papa kok ndang nganggo koteka. Koteka, nggih. Penyanyi ku nganggo rok dhuwur bangkean Nggih. setute. Rok mini. Wah, goyang ngono ki wong Papua nganggo koteka ki meneng ya, Mas. Heeh. Bareng rampung lagune kotekane meletek kabeh, pletek. Mergane? Lah ngopo? Mergane napa kok meletek? Meletek lho. Kepanasan nggih, kepanasan. Bengi lho, Bengi masa lho, bengi kuwi. kepanasan. Bengi lho. Bengi lho. Tur udan barang grimis. Pentasku ki awan aja tumbak cucuan kowe kuwi. Kayak pas grimis. Senengane ngomong sing pentas aku kok. Masa wong lanang meletek. Lali janjine ya. Oh, ora ngerti koteka iki. Ngertimu kotang kok. Weh. Lali janjine. Mangga. Langsung. Heeh. Moji roji. Ya. Sar.
Mbak, teruske. Janjane kowe nek Akadmu ayo. Di mana anak kambing saya? Banterke, Dik, ya. Nek arep entek dibuanterke. Banterke. Gamelan gedhe karo gamelan cilik kudu banter. Heeh. Gong gedhe, gong cilik kudu banter. Nggih. Jan. kaya ya. Apa? Ayo kok bar ngematke kono terus ngematke kula ngapa? Aku arep ngandani Solo ki salah sekaten. Kok bar ngematke kene iki terus ngene. Lah kok kowe rumangsa? Ya tersinggung aku. Kesere. Aku tersinggung. Heeh. Ayo kecer apa? Jeneng mata kira kok do salah paham. Mbok kira aku nyawang kono ngono. Lah sine nyawang sinten? Ya kono. Krasa kok kene iki. Anu, krasa. Krasa nek dimatke iki krasa. Dadi disawang nut. Krasa. Nyut ngono kuwi. Oh, lho mata ku mata apa iki? Kok kaya mata. Janjane Maciro. Janjane Dik, yo. Janjane kowe ning Aku jogeti jatilan kono kok. Wis rampung lho kono yoan. Wis nek musike lho. Hei. Demite wis pindah rene. Kono. Demite iki. Arep lembukan mah kan demite pindah rene. Disilih kene genti. Kaya ngene kok demit ki kaya. Endi? Iki jare demit ta, Mas? Lah ono dhek demit-demitke awake dhewe kok. Nyane. Iya. Ayo Mbak Elisa ngadeg, Mbak. Hah, sini sayu kene. Iki tanjake tenan iki adi wedok iki. Nah, iki mau enek sing ngersake apa kuwi? Rujak jeruk. Heeh. Nah, dari salah satu penggemar wayang dari Kota Bogor, Jawa Barat nyuwun lagune Rujak Jeruk Mbak Elisa sing bawani. Oh iya. Ditemeni dong. Oh iya karo Wia, Mbak Wia. Iya. Wia patuk. Mbak Wiar. Wiar. Wiar ki tosal. Oh. Iya. Kalau Jawa lain lagi dah. Wiar ombo ya. Disepoti. Sepote anu serampat. Serampat gak ben si sapa Mas Papat kuwi joget ning nganggo iki topeng iki. Heeh. Catur. Heeh, men joget serampat Oh, kuwi. ayo. Disepoti dhewe. Heeh. Ayo. Iki rangane serampat. Heeh. Anakku
Suwun ngrampat nang kene. Kon nganggo iki topeng iki. Iki anggarane nggo paet. Ora gagas. Oke anak didikmu kon nganggo topeng kuwi. Oke cerampat. Dinggo ben kaya uncek. Dinggo. Ayo dinggo. Kok pae wis topengan kok piye to iki. Lah dinggo pae kuwi kok regen dadak ngubah aku. Ayo dinggo. Manut. Kowe mei dagelane iki lho, Le. Dagelanmu lho. Ayo. Yo cepet. Ayo serampat yo karo Mbak Via ben ngadak. Diambung. Jenenge anu dites dhisik. Pak Endek men ya dites. Ditato Pak Endek. Gak piye kuwi nek ditato kuwi terusan. Sak yahene iki. Oh. Mula sampeyan kene. Aku tak melu Pak Dalang Karyanto. Bapakku ora dalang kok. Anake sing dalang. Nek aku sing diwayangke ya wayang bapakku warit areng apa ya. Ya iya melu ngarit. Iya, rujak jeruk. Langsung napa bawa komplit? Bawa komplit. Bawa. Komplitan deh. Iya. Songo wae. Ben kok drembombok ya ben ora ngono. Jembrong-brok. Mbok Truwak ae lho. Drembombok ki apik lho, manuk lho, apik lho. Wes, truwak kae raine putih ketok ayu kae drembok. putih. Ya gelem aku nek putih. Ya. Sangkek putih ngantek keputihan no. Ora ngono to, Mas? Ya Mbak Elisa. Pak De Gareng. Dalem. Dibimbing putrane malah udut 7 apel. Ora. Aku ki ngandani ki tak kandhani. Kayak diunjuk sik. Rajang iris Nano. Ayo Vi. Doro. Kamu Roja. Tan kendat
kurang. Ndak. Udah gelan kondang kok nggone rokok damen-damen ngopo? Rokok ilegal digowo. Ora enek no. Lah, Sponsor. oh. Wis ora biomuringane. Iya iki anyar, Mas. Kita tiyo jampi Aduh. rujak kinacar Neng layah lambah Sik. Gula Jawane Via nganggo cengkoke Pak Gareng Tralala. Wah, Ya. Ngerti lah cengkoke. ya. Gula Jawa. Lah kok ngono? Ayo ngono kuwi Cengkok kok cengkoke. ngono kok. Gula Jawa. Ya. Kok ngono kuwi tenan? Ya ngono kuwi. Wah, iso 50.000, Nduk. Waduh. Piye, main semangat kok. Gula Jawa. Apik, gareng banget ini. Seket. Lomboke urung lomboke kok. Lomboke urung kok. Mbak. Rambutnya piye? Ra we ya. Weh. Ora sida 50. Lah piye? Lah mau eneng kaya ngono kok. Aku mau ora nganggo mendesah. Ngono ora kok. Lah baleni. Ora nek kata ulang 50.000 ki matun setengah Allah dina. kadune mau kono dinehi aku ora. Ae keluarga kowe udu kok. Mbok didadekke keluarga. Ora Ora iso. Lah wong kowe wis katut keluargane wong liya kok. Oh, aku keluarga dhewe kok. Oh, lho iki pindah kakak kok. Ngendi? Lah kakakmu ndek iki sapa kakakmu ndek ini? Kakak tua. Piye? Wis lulus lho kowe mau 50 lho. Lulus aku ki. Oh, mosok 50 ra sida gara-gara satu kesalahan. Ayo. Nyilih sik anu. Mas ora nyileh-nyileh. Oh, berarti muntir ki pene ra duwe to iki mau ki. Oh. Mulih kok kene iso gadekke BPKB aku. Isih buka kok Pak De sesuk. Heeh. Alhamdulillah ya Allah. Imah ya wis. Gelem. Karo kuwi sisan ya ora apa-apa. Ora. Matur nuwun laris-laris tukon bobot. Piye? Larise piye? Piye mau? Tukon bobok, tukon pilis. Tukon pilis, tukon bobot, tukon pilis, laris. Ngene ora mampir kecamatan lho. Maksudnya ora Kecamatan iki jek tutup lho Pak De. kono arep tuku kok malah ora mampir. Ya sesuk tak ambil. Ora suwe. Nora. Nora suwe bapak neto lewos teko.
Wis badhe 50 karo Pak Demu Ngadirojo kuwi. Matur nuwun nggih, Pak Dek. Sayang sik ra. Iya, nek cukup wengi iki tok wae, Nduk. Ya sesuk meneh. Sesuk ora melu aku. Hah? Sesuk Tak ora jak melu. Ya sesuk sesuk tak jak. dijak ya tolong ya. Santai ae, santai. Yo arek dijak. Darange ngejak mung nek kon ora. Apa? Muni yo. Ora, Mas. Nek ngajake mung jak jajan ngono lho maksudnya. Oh, matur nuwun Ya, nggih. matur nuwun. Iya, makasih. Bali kono. Ih, Bali kono. Usah ora. sampun Ra krasa sedaya. wis meh jam 1. Ya. Nembang Mbak Elisa 1 meneh, Mbak. Satu lagu lagi. Heeh. Terus nanti kan kamu pesawat jam 5 pagi. Iya, mau ke Bengkulu. Ya. Wah, nang Bengkulu, Mbak. Saya mau ke Bengkulu. Kemarin dari Jogja ke Sulawesi. Sik baru Jakarta, mau bengi Jakarta terus Heeh. kene. Terus sing Sulawesi itu terbang dari Sulawesi, Jakarta. Teko Balikpapan, Balikpapan. mudhun di Palu. Wah. Modar no. Kowe iki nek mulih iki kok ngendi Jakarta? Mudhun munggah Balikpapan. Udah balik papan, Terus lewat meneh ning mudhun di Palu. mudun di Palu. Iya. Ora tele-tele iki. Ora, memang mudhun di Palu Pak Dewi. Oh, dele-dele karo ora iki tergantung palune sepiro. Lah terus oh iya. Nah, Palumu cilik ya. Saka Palu. Ora wae. Saka Palu, kuwi munggah Bon Kopi, mudhun Toboli. Saka wis kok Palu munggah Bon Munggah Bon Kopi. Kopi, mudhun Toboli. Toboli kuwi daerah kono, ngono lho, Dik. Heeh. Lah Doboli kuwi apa sak mburine toli-toli kuwi? Sadurunge. Wis ora usah dipikir kok gek gagasan andeng-andeng kuwi mau. Doboli toli-toli. Heeh. Nembang Mbak 1 meneh, Mbak. Nggih nderek napa? Rengu. Slendro napa pel? Slendro 9. Oh iya. iya. Songo kok ya 9 lah. Rengu. Sajake katon rengu antana peniku ene sampun dangu mikoko ngoten sakniki jarwenten apa pancen sampun kesengan. Ya. Dangdut ke. Ya. Ben Pak De Gareng joget. Oh iya, Mak. Heeh. Mangka prasetyaku nadyan kenger walik watu boten badhe nglintu nanging kok ngene kadung murine apa ya tete jodone bebasan saupama ayang ngenteni lumambang selolangke Kaya-kaya ngelingake. atine runtang ranting ngayati jejuwing bekasan kontrak Hmm. kaya Urung, Dik. Ya. karena kan wis lelengah ngomong ketresnaan gawe ngebraya balik jor aku wis kadung kasuru atiku tansah remu
sake. Kono kang wis kelekan aku bertresnan ra mikir bebaya balik jur aku wis kadung keseru hatiku memetan sahemu sampun mangsane Mbak Yulimbo Matur nuwun Mbak Elisa kalian Pak De Gareng. Sama-sama. Pokoke di ngapura akeh kaluputane ya Pak De. Dawah sami-sami Jenengan sehat selalu. sehat tur ya waras. Heeh. Mbak Elisa juga dijaga stamina fisiknya, vitaminnya aja lupa biomoringa.